Sodik, assalamualaikum. Berapa kabar? Balik tekan ngomong kapan? Setuwi ini mas. Pirang minggu. Oh, ngasih Mas. Berarti gila. mas. Oh, wong ditulungi ra matur nuwun malah nesu-nesu. Wis, gak apa-apa mas, sabar. Elingo. Awak dhewe iku nulungi wong ora dienggo wong liya, mung dienggo awake dhewe. Lan awak dhewe iku patute bersyukur. Amarga Allah iku menehi kesempatan dienggo nulungi wong. Wis, gak apa-apa mas, sabar. Yo linggone.